Pak, kenapa Pak? Bu Supri iki lho sing jur ngebal ya Bu Supri iki. Kula nggih dibeli terus iki. Lah nggih saking Awas lho aja cerak-cerak lho. saking kepengin arep Mas anane ngebel iki aja nganti lali tanggung jawab ya awake dhewe. Oh bugel iki kepruk malah. Yo Mas Salim to. Mbak Yulimbo wong yo. Nggih. Mas. Samenika yoganipun sinten Mbah? Mbah Karmidi. Oh Mbah Karmidi. Lah menawi Mas Heri menika kagungan kersa kagungan dalem menika lho Mbak. Oh ngaten. Sing dinggeni menika. Oh nggih. Nggih didongake mugi-mugi sehat selamat wilujeng sakeluarga. Tansah pinaringan bahagia mulia tentram donya akhirat. Kanthi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Kemene bintang tamu Ken. Ngapa? Ora bakal lokak malah kebak sing nonton kebak karo bogel. Muga-muga viral. Panjenengan mboten ngertos Mbak Yulimbo. Pripun? Daleme Mas Heri iki sing bangun sapa? Sing bangun sapa? Ya Mas Heri dhewe. Lah sapa? Lho sing nukangi sinten? Sing ngaduk sinten? Rumangsane mbawut apik. Sapa kowe? Cak bogel ya. Lah nggih. Tak rewangi rong sasi ning kene. Waduh. Murah lupamu sekop. Ya, mangga Pak anu Mbak Niken nyuwun ngapunten menika salah satu. Bu Pre dipun cepeng mikipun Bu. Nah, beto niku mawon lho. Lah Bu Pre niki sing dibeto malah nganu kok sangu kok. Nggih, sangune nggih dibeto, miki nggih dibeto. Bu Pre. Aduh, niku ngapunten panjenengan wau badhe nembang nggih. Nggih. Napa Bu? Pepeling. Pepeling. Gandeng urut tuwa, buprih sik lagi Mas Suheri. Nah, ngoten. Nggih. Mas Suheri, wah tetep ampun mandhap teng mriku mawon. Nah, nggih. Kowe sing niki kowe iki dudu trahe Mbah Karmidi. Kowe iki trahe setan malas kok kowe ngene apa? Oh, Pak Bogel. Oh, kali Pak Bogel lah, dibule karo Pak Bogel. Mangkir sing Kang Bobo, Pak Bogel. Sepurane iki. Oh, alah. Elek ayet. Niki disayang kali dulur-dulur. Lah nggih. Aduh saking Jakarta. Iki ning kono. Nyok miku. Iki miku njaluk miku wak kebruk kowe mah. Aduh mboten gadah sanak dulur ten mriki. Lah nggih mesake nggih Mas nggih. Bolak-balik keprak-kepruk iki apa ora enek hukum apa piye? Kula bareng mlebu kok. Mlebu apa got? Mboten. Ngendi? Monggo pepeling orang kok rumiyin. Nah, monggo dibawani. Dibawani sing bawa sinten Bu Pre? Pak Bogel. Pak Bogel. Nggih. Jare butuhke swaraku. Ngene iki lho bintang tamu iki. Rukun Islam. Ya. Rukun Islam kang lima puniki Pak Bogel tindakno mring para sama pripun semanten kula para laga elek saya siji sing rapik 100 neneng sowan menyang Allah lero kok maaf galak men iki Aku nek kadung ingut-inguteni sing mara duk tanganku. Lah ya, mantap. Keprak. Lah ya, keprak iki. Sikile maju bareng. Mbak Niken pikantuk salam saking Bu Mariah saking Banjarmasin. Menika warga ageng SKTS ugi matur nuwun sanget. Kula mboten. Salam balik. Nggih. Niki kalih kula badhe ngucapaken salam kagem Mbak Niken. Oh nggih. Salam saking Mas Krian, Mas Kristian. Oh, Mas Allah. Mas Kristian Yuda Asmara nika. Swantune nika. Nah nika. Nika putranipun Bapak Suciani kalih Pak Bambang. Nggih. Nika terus kanca TK-ne jenengan. Mosok lali. Swantune nggo anteng. Nek Mas Bambang kuwi kancaku sekolah. Namine Mas sinten, Mang? Mas Kristian Yuda Asmara. Mas Kristian mung kula TK mau mboten lulus. Niku ceritane nami Kristian Yuda Asmara niku ket alit. Dereng medal pun sengsem kalih namine Mbak Niken rose. Makane dijenengne
Yuda Asmara. Yuda Asmara. Nggih salam ya Bapak. Nggih. Ningali to dateng mriki to? Nika. Enten wong Wah, alah, Dek bagus banget Nggih, lho. janan. monggo dipelajengaken. Ayo. Aja padha ditinggalke pripun penonton Sae napa sae Bu Sae sang. kaya arep diangkatke ae Ayo ndanti budal nene. Dhisik apa piye wae? ora kok Mangga. Nana. Rukun 5. Lali. ora Dek timbang dipancel Rukun Islam. hahaha guyu Bu nangkep dhewe go teko Mas Heri bukan regane piro ngono iya Mas ya rukun Islam niki ku Ra elok lah ngono kuwi ra entuk lho. rukun Islam niku Dibawa suku dibawa wulu. salah terus ngaji Beda artikulasi itu beda arti. Nah, nggih Bu Guru mangga. rada adoh sahadate Sing minggu lho Mas anyar. Mongko. sing mari kleru sahadate Arep mugel. apik tenan jareke larang jareke iki mang yuto rakeke kang angka siji kaya ngene iki Api nanang lek bawa. Jenenge jatono nanang ae ya. Nanang niku ta? Nggih, Nggih. nanang. ya kowe nang gak Nggih, kanggo aku selamat ngene. datang Mas Nanang. Nggih, pun Jan, kersane nggih. teng mriku Pacarku rumiyin, Mbak. satu-satunya. Nah, nggih, mengke duetke kalih njaluk duet kalih Yutarni. Oh ya. kang angka loro salat Dene dening kang telu gedere padha aku yes sesuk kena ngancuk nih kapat zakat oh iya ding maaf para penonton semuanya nggih nyuwun pangapunten kula klentu kula ngakoni nggih to kula klentu mang potong mengke nggih. Ramadan nindakno poso. nggih Pak nggih Nggih. Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam ngelik sampak Mas rukun Islam sampurna Kowe ora mungkin disampake. Kowe iki dudu dalang kok aku akon ki arep tangga. joget lho Mbak iki njaluk cangkil walah jane among rasa ki piye to jane Matur sembah nuwun Bu Pre. Ono diparingi ra gelem to ya wis. Nggih, wah piyayi. aku nek modhe 100 Niki lho, napa Dek Tantut? Nggih, Sinten pripun? Om Tantut? Nggih. Niki lho, Mas Bogel niki wau diparingi kalih bueh, nggih to. Bu Pre. 100 kersane niku mengke lek dum-dum niku kersane kabeh iki kentuk, ngoten to. Nggih, Mboten nggih. purun. Nggih Wes. pun kok kula jaluk malih. PN Dik aku yang perkara duit 100 lah padake cah tipis lah nggih nang duit 100 kula dibayar Mas Heri gede kok Nggih. Sederek-sederek niku kula pirsani. Lagi. Kula ngenekne Mbak Niken niki tak sogok kok samping gak kenek kok mburi, gak kenek kok ngarep ya ora kenek. Kok ngisar tambah nemen. Nggih. Niki sing ngenekne niku Mbak kula. Mbak Sinten? Suci kalih adik kula Mbak Epi. Oh nggih. Berarti kula duwe pendapat. Pripun?
Mas Heri. Mbak Niken iki dereng purun omah-omah. Wong nggih. Mergane disogok kok kiwa kok tengen kok ngarep kok ngguri karo wong lanang ra gelem. Jalukane jek karo wong wedok. Critane ngono. Dadi sing nene Mbak kula Mbak Suci kali Mbak Epi adik kula ngoten critane. Mas Heri. Berarti ki engko sampe gara-gara ora sida mulai sampe lembuan nggih. Insyaallah. Lah, tenan to. Mas Heri, Pripun? jenengan ngaturi kula ping pinten? Ping kalih. Langsung dadi nggih. Langsung dadi Camuran. 6 bulan yang lalu leres. Nggih. 6 bulan yang lalu langsung Dados. Wah, transfer langsung percaya budal los. nggih. Kadung sepi-sepi sisan. Lah nggih. Wis apa sih, Menika apa? Mas Heri badhe nembang Gubuk Asmara nggih Mas nggih? Nggih. Nggih, monggo. Piyambakan menapa kalih Mbak Niken? Kali Mbak Niken wong niki kula nggih penggemar kali Mbak Niken. Nggih, leres-leres menika Mas. Kula nak Heri. ningali aluse kulite. Nggih. Kaya-kaya mripat niki mboten permelek. Mboten kersa merem. Mas Heri. Kene melek. Mas Heri. Pripun? Nek kulite Mbak Niken sampean gak Nggih. iso merem melek terus. Nggih. Nek kulitku piye, Mas? Piye? Rasane kudu Pengene ya merem ngono wis gak pengen melek. Urip kaya anu wae kulit kaya. Lah kados anu langit kalih bumi. Waduh, Aku ki banget. perasa mawah to piye? Ya. Rupane padha ki lho. Aduh. Nek rupane padha kan jare jodoh. Entenan aku sayang. Aduh. Ya. enteni modar. Dek, Kok tak nyekar. Urung kesusu sayang. Lah omonganmu ki kan mau kok. Piye Mas lho, Heri iki malah ora eleng ora remuk iki. Ha iki. Bapak- Monggo Mas Heri Nggih. dipun aturaken Damel nggih. bawon apa mboten Mas? Nggih. Nggih kedabawa. Niki Sing kula- bawa sinten, Pak? Mbak Niken. Oh, Oh, nggih. Nggih, kula remen Mbak Niken. Mas Heri. Niki kula lek nimbari Mas napa Pak? Pak Heri. Pak Heri. Pak Heri. Aku ae. Jane aku ya seneng Mas. Oh, Mas, Mengke Mas butites mawon. nawe nesu. Mas Heri. Monggo Pak Heri. Lah nggih. Monggo Mbak Pripun? Niken. Neno. Nadyan wujud. Nyingkar nyingkur Digarap alus ragenan, Mas. Suara kaya emas. Nggih. Ngene kok makane pandemene kuwatah. Wah, saestu. Ribuan. Jutaan malah mboten. Regane ya langsung nyut larang. sinten Buh Mbak Niken ngono kula dirine. ta tirase sinten Makane wangel sogokane. Nggih. Neno. wiwi tane nyingkar nyingkur Sik ger, ning apa? Kok penonton ning isor ganek blas ngono lho. Ya ora eneng penonton ning. Lho lah kula sekali pentas Mas Tantut Ngopo? ngarep kebak. Nggih. Di syuting nganggo layar lebar. Nggih. Ngisor panggung ki lho kebak. Kebak apa? Banyu. Nenong. Ya. Lingsam yen kemu tahan Kula kersa nembang niku sepindah dateng Jakarta. Nggih. Nggih Mbak kula. MC Pre, Bogel. Mbak Pre niki waktu niku Mantu. Mantu Cak Bogal niku Nah. langsung ganteng di Disiarke Jakarta Mas, niku. ben piyayi Nggih. nganjuk ngerti. Niku nggih. Nah, aku ki MC. Streaming YouTube. Lah nggih. Nggih. Sing kepindang nggih ten griya kula kiyambak niki. Nggih namung ping kali niki. Dadi Nggih. nek wonten klerune kula nak nembang nggih ngapunten sing Mboten kathah. menapa-menapa. Wonten elektron ya wedi, Nggih. wonten campur sari ya wedi. Pol. Nek dalu niki mboten sawedi wong jenengan nanggap kula kok santai Lah mawon. nggih mergane di omahe dhewe. Lah nggih. Mangga dipelajengaken. lalampahan kangka
Ya Allah. Pripun? Pripun, Pak? Kula mek kene krungu swantune Mbak Niken. Geblak. Kudu semaput ki mau. Ya Allah. Ngaduh belah jan masalah. Nganti sendele iki mencolot ning moto. Iya motoku. Banget motoku ki lho. Lah kok ora ngerti ya ki jebule nanggap apa wayang kulit ki mangarek action. Satu belah janan. Lah nggih. Sampai mes semaput pripun iku. Matur nuwun ya, Dik. Jenengan mboten napa-napa. Pun jenengan iwasi ngenten pun kula nyawa kula balik lagi. Nenong tresno tulus nadyan nengku bok asmara Damel sigrak mawon nggih Mas. nggih monggo ya ta Damel sigrak mawon. monggo sigrak mawon Mas Buning oke dadan Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih kawan buk asmara biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara Panabati Direkian Temeka Saiki Kubekai kebak cerita Wayange Nanti kaget rina Deniken Tawa ayu pancen ayu wong ayu. Lencir dhuwur, suaramu ya apik. Terima kasih. Polahmu wong ayu. Kamsi ya. Joget ya joget mancal rai barang. Ya ndak ngerti lah sampean salah ini. Wah ngerti piye wong kene. Lah kancane do nyambut gawe sampean do malah ngombe es kok ya ora ketok ora ketero wajahmu ki peteng. Aku ngelak, Dik, diketeri karo penggemarku ning Ya sono. wajahmu peteng tapi ra ketok. Sepuranya. Yo, Deri. mangga Deri. Hah? catetan sajroning ati datan luntur saya merati anak kambing saya aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara sinarengan among rasa Oke, Jody Pati video syuting gambar pendengar kamiring asik yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren kemana-mana ing cagak kebak tulisan warna abang tondo
isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andung tresna kemana-mana tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae ning Selawati wewet biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat catetan sajroning ati katan luntur saya merah ati kemana-mana aku kowe dadi garwa mergo leret neng gubuk asmara Matur nuwun Pak Heri. Matur sembah nuwun. Luar biasa. Luar niki biasa. wau saking mbak kula wonten panyuwunan podang kuning nggih. Podang kuningipun sampun Oh, sampun. dipunaturaken kene kalih gendul. Oh nggih. jane iki ngrungokne apa mau iki podang kuning diaturke njaluk podang kuningne jane mau ngopo Matur Ya nuwun menawa kan sanget. lali supe kan iso wae to supe. Nggih. Aku Matur ke- sembah nuwun kagem Bu sinten iki mau? Bu Supre Bu Supre. Nggih, Bu Supre mugi-mugi saged nimbali malih Nggih, di amin. jenjang waktu ke depan. Oh, bulan pasti. depan. terus Mas terus Iki terus nggih. entak-entakna Mas sesurane wayangna iki kok Matur sembah nuwun Matur Bapak. nuwun nggih, Pak. Nggih matur sembah Nggih, nuwun nah. sanget. Wis dalane Anakku ora dilewati. masalah. Cak bogel pun mboten usah. oke ora usah aku nemu sendal Pun kula tumpane pesawat PP niku. Lah nggih pesawat pinten nggih Pak nggih. Nggih. Lah nggih. Akomodasi PP. Lah nggih sayuta punjul ya Pak Lah, pesawat nggih. PP kalih aku punjul. Kok jileren nyuwun caweran. Lah bangetan menungso ngoten iki pateni mawon lek kula. Lah nggih. Piye jelo diapane? Lah timbang nggih. timbang kula kelangan nyawa mboten njaluk saweran Nggih, sampun ngoten Estu. mawon mengke Matur nuwun. dilanjur Padha-padha. goro-goro kula. Nggih, jenengan Matur mangke sembah goro-goro nuwun. mangke nggih mangke. Kula suwun Mbak Niken mangke ngantos goro-goro. nggih. Insyaallah mengke le nututi nggih Pak nyawane. Ora, sampean ora. Mesti iso, Mas. Nggih. Mungkin pun dipikir kalih Pak Heri nggih Pak nggih. Nggih, Ah, nggih. wis to. Wis